Seniwati-seniwati kondanga dari kabupaten kita tercinta, yaitu Kabupaten Banyuwangi. Kita tonton bersama hadirnya para bidadari, bidadari cantik keluarga besar seni Janger New Sastra Dewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggihan kalian seni Janger Laksana Mustika Dewa New Sastra Dewa. Engkang mijil saking Sumberwangi, Desa Wonosobo, Kecamatan Srono. Engkang dipun pimpin dening Bapak Temu Haryono, ugi Ibu Sumarni. Dumateng Bapak Ibu tuan rumah, Bapak Ibu ingkang kagungan kersa, matur nembah nuwun panjenengan sampun ngrawuhaken seni Janger Laksana Mustika Dewa New Sastra Dewa. Mugia tansah dipun lancaraken rejekinipun panjenengan sak keluarga. Amin. Dalu puniki minangkani panyuwunan saking Bapak Ibu tuan rumah sepados minangkani pamundutan lelagon utawi tetembangan. Pamundutan saking Bapak tuan rumah dalu niki wonten seling lagunipun nyuwun pitu. Matur nuwun. Mila ing dalu puniki kula ugi sedaya rencang seniwati badhe paring pasugatan jampinipun saya. Lagu ingkang kawitan spesial kagem sedaya pandemen ingkang sampun rawuh ugi kagem Bapak Ibu tuan rumah. Mbak Jessica ditimbali Mbak E. Ugi kagem Bapak Ibu tuan rumah sak keluarga. Utaminipun kagem mempelai berdua. Mugi langgeng selaminya. Monggo Pak Semebiar. Hei, ada jos.
Sedaya para pandemen ingkang sampun sowan, ugi sederek saking Banyuwangi, Mbak Alia, ugi para youtuber, Mas Kobar, Mas Anan, minangkani pamundutan spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi Mbak Alia. Bisane sun duwe rasa demenong riko kaya sawis buru-buru piye mung sedelo. Oh,
Spesial kagem Bapak Butan Rumah, ugi sedaya YouTuber yang sampun rawuh, ugi spesial kagem Mbak Deva. Isun angen mung rupani, isun angen manjane ono ring kini, isun angen mung tekani. No jalan ketemu ni, keloronan kebiarengan sun lan riko sesanya, sun arep arepakan tekan riko rindu. Saking singon juru menangkani pamundutanipun Pak Is, ojo mungisun spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi sedaya para YouTuber, ojo mungisun ha ngerasa kagem jerune kangen rumah sani.
kari segerke rungokno suara ati angan angan lewya gending iki kanggo tombo nikang setino tino riko nono kapiare ojo mo aturaken sugeng rawuh Pak Joko saking Mondoluko Glagah rencang YouTuber Mas Osit, Mas Kobar ugi Mas Anan, Cak Sugiono atau kok urung tekoi. Pamundutan saking Pak Joko Mondoluko nyuwun ketampel spesiale kagem adik Joko Santoso ugi Bapak Ibu tuan rumah. Sun peluk riko ring ati pungkasane sing duwe wis kadung isun kesilep nang welas dosa mentasnya pengen jaring selalu
Sing pison duwe